Hello para pedagang lan investor. Project punika ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben parameter ing liyane rinci. Yen perlu, iku bisa kanggo ngaso. Sampeyan bisa sinau saben indikator saka perusahaan luwih rapet. Kita bakal ndeleng indikator dasar perusahaan saiki. Nvidia Corporation, ticker NVIDIA. Review iki adhedhasar informasi ing 29 Mei 2025. Déning klasifikasi guru markets perusahaan Nvidia Corp kalebu subkategori I, 35 organisasi melu analisis lan iki cukup representatif. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 3,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 3,2 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar ing pasar kita kabeh. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,9. Marang skor perusahaan 3,5 Nvidia Corp. Kanthi mbandingake gerakan rega saham perusahaan Nvidia Corp lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Nvidia Corp nuduhake owah-owahan 29,9%. 29,2% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan Nvidia Corporation regane 3.287 US$15 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 3 US$38,5 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 78 US$31 miliar. Kapitalisasi buku subkategori punika 87 US$ miliar. Kanthi mbandingake saham kapitalisasi pasar lan imbangan, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Nvidia Corporation ing subkategori ing kasus regane pasar saham yaiku 97,115%. Regane buku 89,604%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori ala -1 poin. Organisasi sing diteliti nduweni kewajiban utang 10.179 US$ miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 13% saka usaha perusahaan. Asil kanggo tingkat kewajiban utang perusahaan, apik, 1 titik. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 45,1. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 48,7. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 72.868 US$ mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 137.101 US$ mayuta-yuta. Taksiran indikator keuntungan mangsa sing digambarake dibandingake karo subkategori apik 0,5 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 25,2. Rata-rata kanggo subkategori 25. Evaluasi rega pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori pasable 0 terms. Revenue kanggo 12 sasi pungkasan punika 130.480. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken dadi 191 US$6 miliar. Evaluasi prakiraan indikator pendapatan mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 55,8%, karo rata-rata 51,4% ing subkategori. Taksiran bati dodolan dibandingake karo kinerja perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms.
Saham perusahaan ing syarat-syarat nomor personel dening subkategori punika 76,137%. Sing 28% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha saben pegawai organisasi punika 91.325.000 dolar. Dene kanggo subkategori yaiku 71.597.000 dolar. Evaluasi jumlah modal perusahaan saben pegawai dibandingake karo indikator ing subkategori Pasable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan perusahaan yaiku 2024,4 ewu dolar. Rata-rata ing subkategori punika 1 US dolar 46 sen 9,6 ewu. Evaluasi bati perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai 3.625 US dolar ewu. Ing subkategori 2.861 ewu dolar. Revenue saben rating pegawai dibandingake pratandha subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 1,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,3%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 67% kanggo perusahaan Videacorp. Ing subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 67%. Saham perusahaan saiki regane kira-kira 135 US dolar. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara 163 US dolar. Ayo pindah menyang meja pesenan, sing kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi evaluasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinnet. Minangka asil saka analisis perusahaan Videacorp, sistem referensi valuasi saham Guru Markets kaputusan wis digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video saiki minangka ringkesan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan Guru Markets